ngasek gede kok rong tau ngrasakno wong sugih lele. Tandur-tanduran ora tau dadi. Nang gede sithik jaluk bocah, duwe bocah kaya duh polahe empropo tak ijono bubuk wes. Ngene iki tanduran kara ni lagi do nganu. Ngene iki kok. Ya Allah kesel lah. Lah ngene iki kok nek entuk dhuwit cas tak daleni nganggo nang anakku HP. Anak ora kok kandhani wong blas kok. Wes. Nasib. Ngene emang malah bolungo nang di tak kon lunga kok. Oh iya. Iki. Tak kon lunga ya malah lunga tenan. Duit lel, nanti tak tukokno. Parah jare HP aku. Bocah digas ana jenok besek iki. Ora payu gandenge ngene kok. Tak jolok beras malah. Kowe ben anak berbakti kepada orang tua. Lah maksudnya mbok kon mati ngono. Heeh, tak jolok beras. Daripada urip ora nganyemno bubong kok iso. Maksudnya enggak keinginanku terturuti. Lah aku ora duwe dhuwit lele kok. Gareng kok. Wes mula-mula tak golekno dhuwit sok. Nomor. Iya. HP sing iso dilipat. Lah iya wis ngono. Ya wis, baliklah aku. Bocah. Ora mikir wong tuane kaya apa ora duwe dhuwit, lan njaluk kudune keturutan. Iya lek. Wes. Aku ki laleh. Ini wis ra. Kono HP. Pak. Kalau kan dulu kok ibas kok angel-angel lho. Lah. Lah. Bro. Lah apa iki? Gamblah. Lele. Tak gamblek to. Lu HP ku anyar. HP demek anyar wae. Eling lah. Biasa ngene ku HP. Kode piro? Tak apa. Kuwi. Lah apa tak? 3 juta wae. Ini tak. Tunggu aku kuwi opo ora bermerek kok MI. Merek Honda. Udah, pas motor. HP plus motor iki. Kuwi banter ora? Wong mangger rapi kok. Lah gulu-gulu tok. Selak ku motor. Wes ah, gak ada aku re. Wah lagi ada ki aku kayak PP ya. Kali aduh. Kali aduh. Ibu lapor. Edit kali kok. Lele. Ngono kuwi kowe nek ngelek-ngelek Pak Ami ora apik. Ora dikokno HP. Masalah HP yo. HP ku iki iso mbok silah yo ndaren ora dadak. Palingan 2 jam setengah detik mbok silah meneh paling. Yo ora, lah kan karek kowe sak buta ngopo ngono ki ya. Ngono ki kowe. Harus iki nganu, njaluk ngapura karo Pak Ami. Nek mbok elek-elek mang kok arep mbok ijono kerupuk barang. Dosa iki. Oh, ora ditekokno HP. Ya kowe yang anu aja. Harus iki iso nganu berpikir. Numpak am kerja tenanan. Pikiranku opah HP tok arep. HP kena mbok pangan. Ora iso. Lah yo nek masalah HP iki. Lah HP nang YouTube kok panganan akeh. Silah-silahi yo. Ateran nang HP kok nggo apa lah. Ora nggo api ya. Lah apa? Api ya. Nek main game yo akeh. Nek Ora game berperek. Simon barang iki. Menopo? Game favorit ya. Kuwi Ya. salah. Suwi. Ayo balik ke kompro Pak Am tak terno ayo. Dosa ya kena ora njaluk ngapura. Sudah ayo lah. Ayo.
Lek iki malu anak sama pejuk. Yo, iya. Lah lek ngene iki mah gene iki. Itu iya. Tak ramai mang wis tobat deh. Lek ngene iki. Iya. Lele. Mula agak lele. Kadane metu wong iku. Bocah kok iso. Aku lan nek dedek tak turuti. Tak tekono. Wes saya mulai